nyebar marang kabeh keluarga besar Petrokimia Gresik ya, Nduk. Ya, Mak, ya. Iki men saya regeng, men saya gayeng nanjake bintang tamu. Ana apa? Ana. Ana Mas Gareng Sumarbagya Semarang lan uga ana Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wah, dimanfaatake lek ngono. Iki mesti Mas Gareng luwih bergas, luwih sigrak, luwih semangat. Yo, dibuktekne kaya apa skill kehebatane Mas Gareng Sumarbagya. Blendrongke, Cok. Dados. Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang. Wah, luar biasa. Ambak wis rada sepuh parandene, wah fisike isih jos. Lho, Kyai semono parandene isih lincahe kaya ngono lho. Lah, nganu Mas. Ya mergo butuh. Butuh piye? Loh, butuh menghibur piyai sing mirsani. Dan kita butuh apa ki sing diarani kemaremaning ati. Leres Mas Gareng. Tur upaminipun para panitia saking Petrokimia Gresik menika
ngaturi panjenengan supados ngregengaken wayangan dalu menika sampun trep. Jenengan menika nuwun sewu pelawak ingkang sampun senior tur dasaripun profesional. Tidak hanya sekedar bintang tamu namun juga mencakup semua keahlian di bidang panjenengan nyatane bisa mumpuni kecakup kabeh. Ya ampun yen ngelem wong ngampun dhuwur-dhuwur mungkin tiba ndak lara Mas. Nggih sak cukupe jernyatane niki dalan kula golek rejeki mula kula kudu nekuni. Mengke yen kula nekuni marang bidang kula bakale ketekan napa sing kula sedya. Amin, amin. Ning ngomongan sampean sithik ning ora enak wiwitanmu lho. Sing endi to aku karo sampeyan apik terus le omong. Ah, bar duwe gawe mantu terus akeh bathine lho. Aku tak takon jujur wae witing klapa sak lugune. Nggih. Jenengan wingi kagungan kersa mantu sing pertama piye? Nyatane asile piye? Lho, asile sae, Mas. Sehat to? Sehat. Sing jagong sing becek kathah to? Kathah. Sedaya paring pisumbang arta kali panjenengan to? Nggih. Berarti apa rugi? Kusik iki jane jual beli apa piye to? Yen bathi tak akoni ning bathi ora wujud materi, Mas. Lah lajeng. Bathiku wujud sedulur. Ternyata sedulurku koncoku akeh. Nggih. Tur bathiku akeh sing mengestoni anakku. Leres. Mongko piyayi kados panjenengan kagungan kersa mantu menika lak syukuran. Nggih to. Piyayi menika ingkang kepareng syukur, ikhlas lahir batin, mang percaya ora bakal lokak malah saya kebak tanpa benten kalian keluarga besar Petrokimia Gresik. Niki tegese muncule wis suwe. Nggih. Petrokimia nu pendak ulang tahun mesti wayangan. Selalu. Pertanyaane, piye? kok lagi sepisan iki aku rene? Setiawan sing sonten wau kepareng asta pedalangan wau. Niku dalang sore wau. Nggih. Nyatanipun wayangane ya sangat luar biasa. Mongko menika keluarga besar Petrokimia. Lah dawuhipun pancen asas pemerataan. Dalang menika nggih paminipun lho suatu saat ayo ki nimbali Mas Cahya Kuntadineh karo Mbak Elisa terus dagelane Gareng Semarang ora kangge sampeyan ya kudu trima ngono kuwi. Lho mergo ki keputusan dari panitia. Tembungmu ora kualik to. Piye to? Yen aku ora kanggo kok aku kudu trima lah sing tak trima ki apa wong aku ora dienggo. Wong kok senane ngene, wong jenenge titah ki kudu percaya rezeki sing ngatur Gusti. Betul. Lah iki nadyan lagi sepisan ya tak syukuri tinimbangane ora babar blas. Tegese ora tau ditimbali rene babar blas luwih rugi kanggoku. Oh ning iki tetep aku nderek syukur. Umuripun Petrokimia Gresik sampun 51 tahun. 51. Berarti ini umur yang sudah cukup tua setengah abad lebih. Nggih. Yen tembunge wong Jawa 50 kuwi 50 ki saka tembung senenga keton. Dadi muga-muga kanthi umur 51 tahun 50 senenga keton Piyayi Petrokimia Gresik ini luweh ngunggulake bab berdoa ibadah. Amin ya rabbal alamin. Mergo pancen apa to tegese 51? Kowe urung tau ngonceki to? Urung tau. Angka 51 ki ana tegese. 5 apa? 1 apa? 5 kuwi pupuk. Apa wae kuwi? PUK pupuk 5. Walah tak kira lek pupuk enek 5 ngono. Aku sing ngerti sapa wong aku dudu pegawe kene kok. Iya. Hurufe ana 5 ngono. Ana 5 pupuk. Dadi 5 kuwi pupuk, 1 kuwi nomor 1. Dadi pupuk Petrokimia 1 tetep nomor 1 sepanjang masa. Amin ya. Iya. Wong kok lah beda yen Petrokimia Gresik utawa Petrokimia mapane ana Gresik. Petrokimia. P niku napa? P iki tak goleki ning kamus kok tembung P iki kok angel men. Mula tak gawe P. Perusahaan yang bergelut dalam bidang pertanian. Ya, pupuk. Trouble-nya perusahaan ini akan mempengaruhi dunia pertanian Indonesia. Betul. Ya ra? Nggih.
kinerjanya tahun ini mencapai puncaknya. Mi? Ini sing kudu dipikir iki mi iki. Ket mau urung kecekel aku. Makan kesalahan dan maksimalkan prestasi itu jurus untuk mencapai prestasi tertinggi. Ki kari A, alhamdulillah tahun ini umurnya sudah 51 tahun. Di petrokimia. Nggih. Ning kumplite gandeng mapane ana Gresik, mula Gresik ya kudu diartikan. Gre ki apa? Gre ki grengseng kanggo mengeti ulang taune luar biasa kanthi gelar wayang kulit. Sik kuwi S sing ngasta dalang Ki Cahya Kuntadi. Iki dina ana bintang tamune. Kang sepisan Elisa kang kapindo gareng saka Semarang. Bapak Dirut asmane Pak Dwi Satrio Anuraga. Ayo. Iki jenenge Dirut lho, totoane berat iki. Lah kowe umuk kowe kemplelet ning ngarep kok. Resiko semakin tinggi iki kudune ya nganune tinggi lho Mas iki. Apa kuwi sapa asmane? Pak Dwi Satrio Anuraga. Dwi iki mesti panjenengane putra ingkang kaping kalih. Nggih Pak nggih. Ya. Terus Satrio. Satrio ki piyai kakung sing linuwe. Disebut Satrio kaya Satrio Madukara Janaka. Kae Satrio kang apa priya kang linuwe kadigdayane. Anuraga ki tegese piyai sing getur tapane gedhe prihatine. Itu beliau tipe beliau. Jadi apa asmane mau? Lan gentur tapane prihatine. Mula ora gumun yen dipilih dadi direktur ana ing kene. Ugi dipun sengkuyung dening Ibu Direktur Operasi dan Produksi Petrokimia Gresik, Ibu Dikna Jatiningsih. Ayo kowe modiar kowe. Dikna, ayo apa kowe? Dikna. Dikala ini menjabat sebagai direktur di Petrokimia. Namanya sudah dikenal oleh para pegawai ing Petrokimia sini. Jadi direktur sudah lumayan. Beliau salah kalau beliau memang dijadikan direktur di sini. Pek mulek to, Reng? Lho, pancen posisinya direktur kok. Wening ki tegese ning ki wening pemikirannya. Jadi jernih pemikirannya, tidak punya aura negatif. Terakhir asih ki sayang dengan pegawai-pegawai atau bawahannya. Wah, iya. Ngaturaken sugeng dalu, selamat malam wilujeng dalu. Sedaya ingkang kula hormati Bapak Direksi, sedaya ingkang kula hormati ingkang rawuh stakeholder, komisaris ingkang boten saged kula biji-biji, lan sedaya masyarakat Gresik kebo Mas ingkang sampun rawuh wilujeng. Kok masyarakat iki? Apa sih? Masyarakat kok masyarakat. Masyarakat itu boso Indonesia. Ini kan di Jawa nih. Aku jadi agak. Nek yo ora penak masyarakat kok masyarakat. Ya masyarakat utawi warga. Ora kawula dasih. Iki alah kepanjangan lah. Kawula dasi. Lah kowe lek cendhek ya ora marem. Kawula itu saya dasi apa? Kawula saya. Dasih wong sing ditresnani. Enggak semua tak tresnani, tenan seneng no. Lah ya kok ngerti kowe. Aku ki panitiane ora kleru to. Apa? Wong polip kok ditanggap ki piye? Kok polip to, Pak? Lah wong ngene suaramu mindeng. Mindeng, enggak bindeng ini tuh. Ini emang kayak gini kok aku ngomongnya. Oh, memang lagiamu kok ngene iki. Ya, pangapunten ya. Jadi bahasa Jawanya campur-campur. Oh, ya wong tahu untuk campur kok basa. Aduh, Ibu Dikna, maaf ya kalau campur-campur Jawanya. Tapi iso-isone nganggo Jawa. Ya, ora apa-apa. Dari sedikit-sedikit nanti lama-lama menjadi pintar. Yang penting kamu berani mencoba. Sedikit-sedikit jadi pintar, kata siapa? Aku udah 10 tahun belajar bahasa Jawa, ora pintar-pintar. Kowe lek pintar bahasa Jawa malah ora payu ngono. Kok kayaknya gitu ya Pak Cahyo? Yang kepengen pinter iki kumpul karo aku setahun mesti pinter. Masa? Kumpul sama jenengan? Wes toh setahun kumpul aku dadi.
Dadi pinter. Dadi bayi kok. Oh, yo ditelateni mbok sithik. Iya, Pak De. Yen isone sak ucapan. Nek Ya. sak ucapan bener kau dadi rong ucapan. Bisa. Sing aku seneng kamu sudah berusaha. Iso berusaha. Aku di sini udah berusaha. basa Jawa, Pak De. Ora ana basa Jawa berusaha. Usaha, basa Jawa usaha. Budidaya. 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 Budidaya dudu Budi Dharma lho ya. Budidaya. Budidaya. Yo, aku Jajal wis Mbak Elisa budidaya. dengan bahasa Jawa alon-alon ya Mbak. Iya. Mengucapkan selamat sukses untuk HUT Petrokimia Gresik yang Betul. ke-51 basa Jawa ning alon-alon. Heeh, dadi Belan-belan aja ya. Ben bener. Ayo. Kula ngaturaken Jos. wilujeng sugeng ampal warso petrokimia kaping 50 doso setunggal 50 doso setunggal dosane ditinggal kene omah. 50 tok dosane keri. tapi 50 bahasa nggak kerama Pak De biar kerama kasih doso. Yuk, yen sedoso oke, kali Iya. doso oke. Oke ngerti gangsal doso. Gat. Kuwi ya sing kleru, dosa kuwi kok ning omah wae rasa dijak. Terus berapa sih? 50 setunggal warsa. Oh iya, oke. Oh. Jangan nesu-nesu, ojo nesu-nesu. Ah, Ojo nesu-nesu. Ora, aku ora nesu aku. Iya. Aku karo wong ayu ora tau nesu aku. Seket setunggal warso. Ah. Kulondongakaken. Mugi-mugi Apa sih bahasamu apa? Glondongan. Kulondongakaken. Krunguku glondongan. Perusahaan petrokimia meniko saget terus angke nipon berinovasi basa Jawane apa? Berinovasi kuwi napa? Damel ingkang enggal-enggal. Oh. Ayo ngono wae. Damel ingkang enggal-enggal paring inovasi demi kemakmuran negeri. Iku masa. Basane Elisa iso tak rungokke kaya basane company. Kok kompeni to Pak De? Londo ketoprak basane ngono kuwi. And kamu Ya, maaf. Kamu berdomsek. Yo saiso-isone kayak gitu sing penting aku bahagia. Bahagia. Aku bahagia bisa sampai bahagia, bisa. Bahagia. Iya. Bahagia. Seneng. Wah, kowe iku pomo rayu tak ciak kowe. Seneng. Ya seneng Iya. ora seneng, seneng. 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 Dadi ditimbali rene iki ya seneng. Iya, ini aku udah 2 kali, Pak Cahyo 2 kali, aku 2 kali sama Pak Seno tahun 2019 ulang tahun ke-48 Petrokimia. Pak Gareng belum pernah? Belum pernah? Baru sekarang. Aduh, ayo kuwi berarti terkenal aku. Aku ora aku ora butuh terkenal. Lah, Aku apa? aku mau butuh diceluk. Iya, habis ini. Tadi kan udah toh, Pak Dwi kan udah seneng. Besok berarti tahun ngajeng iso ngejak meneh. Ngajeng ora ngajeng. Tahun depan tahun ngajeng. Ah, Iya, sing ya. aku marake aku seneng banget iku sing dadi inspirasiku bengi ini. Bengi iki. Bengi iki. Nah, sing jenengane pupuk. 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 Pupuk kok pupu. Pupuk. PUPUK. Oh, lah. Pupuk iki kan produksi paling akeh pupuk sa Indonesia toh. Ana pupuk Urea, ana pupuk apa ZA, ada pupuk SP36. Ana sing paling tak senengi siji. apa? Pupuk Kebomas. Eh, Kuwi aku paling seneng. pupuk apa? Pupuk Kebomas. Pupuk kebon. Kebomas. Oh, tak kira Kebomas. pupune kebo kae. Bukan, pupuk loh. Itu yang buat ngerabuk itu, rabuk. Pupuk. Pupuk Ah. aja kane aja ditinggalke pupuk. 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 Kebomas. Ini sing paling aku seneng kenapa. Iki daerah namanya Kebomas ya Pak Bu ya. Oh, Iya daerah enggak? ini, Kebumas. Bener nggak? Ya, ya. Ya, Kebomas juga lambangnya yang dipakai sama Petrokimia Gresik. Betul. Kuwi dadi inspirasi karena apa? Kewan sing loyal, kewan sing pemberani,
kewan sing tidak buas dan dia giat bekerja. Lah kuwi sing didongake ben karyawan-karyawan kene kaya Gebomas. Luar biasa. Kuwi filsafate kebo ngono ya. Iya Gebomas pupuk PUK kuwi ana dawane ramung Pak Gareng tok aku ya ditangkap ya iso njlentrehke padake. Iki tenan lho, pupuk. Iso. Apa? Pupuk. Pupuk. Pupuk P petrokimia U unggul. P petani U sik balani. PUK. P petrokimia, U unggul, P petani, untung, K kesejahteraan menuju Indonesia makmur. Wah, iki cerdas iki, apik iki. Wah, ngene iki jenenge aku karo Elisa sak level. Kae ketinggalan jauh. Kae ora iso ngunceki apa-apa. Isone mung ngunceki kesi tok. Nek ya aja umuk, Mbak Elisa. Kula ping pindho jenengan? Dua. Oh, guru pisan ning gleleng iki ora. Kowe nek ping pindho ki nganggone ijo kok ya, Pak ya? Ijo. Tegese iki lho jodoh. Kowe iki apa abang iki? Apa mandek itu untuk introspeksi, apa kekurangan, apa kelebihan. Kita harus tahu kekurangan dan kelebihan kita. Perlu tempo mandek dulu. Setelah clear jalan. Abang, ayo bangun petrokimia lebih baik tahun depan. Ayo bangun. Abang, wes pokoknya ayo. Ayo bangun. Ayo, abang ayo. Wes bangun to, Pak De? Wes bangun durung. Yo kari ndelok mungsuhe. Wis kondang lek Piai Semarang ki ya nun sewu klambine abang terus nggen rambute putih. Lah kok sampean klambine abang sing putih ora raine yo. Iki do ora ngerti filosofine. Apa? Bahwa saya berwajah putih dengan corean hitam itu menandakan hidup di dunia itu hanya ada dua, hitam dan putih. Makanya hitam jelek, putih bersih suci. Hidup di dunia pilihannya jadi orang jelek atau jadi orang yang bersih. Sangar Sik pisane kemplelet. Lah iki kowe delon, kenapa nganggo abang ning lambe? Kenapa, Iki Pak De? peringatan bahwasanya orang manusia itu yang paling berbahaya adalah mulutnya. Mulo abang yang berbahaya mulut manusia. Mulut manusia adalah apa harimaumu. Kok mripate kira? Iki ya filosofi. Kira ki nyawang apa-apa sarwa loro ngati-ati saiki akeh barang palsu. Yen milih kudu sing tenanan aja nganti milih sing palsu. Kok tangane tikle? Tikle ceko ki nandhakake aku wong kang jujur ora tau gandeng bojone wong liya. Waduh. Tahun-tahun saiki kudu ngati-ati lumakune aja nganti kejeglong-jeglong. Lho, akeh jebakan. Wah, aku ki sarwa ana filosofine. Ambak asline piyayi saka ing Sulawesi parandene le nyuwara kaya ngono bergase reng. Ya, jadi kembali lagi NKRI, Mas. Piye? Ya, dimanapun tempatnya tetap NKRI saling apa sing diarani saling golek ngelmu. Wong kene ya tekan kono, wong kono tekan kene. Nah, kaya Mbak Elisa ki golek ilmu ya. Ilmu di Jawa. Cocok. Mas pedhok meneh. Nggo iso gateli. Ngono. Itu filosofi. Oh, saiki sak gebyar ki ketok nyenengake ning kadang ya gawe molo. Bener, Kaya kembang mawar, kembang melati, kaya yen disawang ketok endah, ketok resik. Ning nyatane bareng digeget dicokot pahit. Pahit. Wong iya kaya ngono, wong wedok yen ra ayu lahir kandas batin. Kuwi kocapok bareng dirabi tenan lho adalah ngentekne pekarangan omah. Enek ngono kuwi. Kuwi sapa? Sapa? Oh, ya pokoke kancane dhewe ya enek ngono. Oh iya. Iki lho Mas Gareng. Non. Ana dawuh lho. Nggih. Kagem jajaran direksi, kami mengucapkan selamat ulang tahun PT Petrokimia Gresik yang ke-51. Semoga PT Petrokimia Gresik tetap jaya selamanya. Amin. Pak Cahyo mohon doanya semoga proyek Ponska 5 tiada halangan dan bisa selesai tepat waktu. Amin. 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 Dari saya Bapak Yulianto, staf K3 proyek Ponska 5. Pun, pokoknya kula dongake lancar, Pak. Ini dongane orang-orang teraniaya kaya kula niki pasti mandi pun pokoknya. Oh, orang-orang sampean niki wis kondang laris. Sik to, aku mong teraniaya ki apa ora entuk. Saiki bayangno ki lho, iki lho. Pajakmu lho ganteng-ganteng, aku lho dorek-orek ngene iki lak teraniaya to.
Ning kanthi sampean macak kaya ngono nyatane iso ngangkat derajat kamulyan sampean sak keluargane kabeh iso mulya. Justru aku ora tak ketokke donya iki sine ana loro, ana sing ganteng, ana sing elek. Mula diarani ganteng mergo ana sing elek. Betul. Nah, iki balance, tembunge maca balance. Balance sing ganteng ana sing elek. Yo ora usah duding. Lah mau nunding dhewe. Nek ibarat pupuk ki nek Pak Cahyo, Pak Cahyo kuwi kaya pupuk non subsidi. Oh iya. Darine bisa menyerap perasaanku dengan cepat. Oh iya, Tapi amin, nek amin, iki Apa berarti pupuk Kandang. subsidi. Dadine rada suwi penyerapane. Ya ora masalah sing penting malah tak make rada suwi iki tak make. Sing Ditelateni ya, Pak De? Sing ora enak pupuk kandang iki sama aku tletong ngono piye? Lho kuwi malah apik lho kuwi. Ya apik-apik ning ya aja ado-ado tletong. Nek iki 2023 iki sing luar biasa di sini akan membuat pupuk sing canggih meneh lho Pak De. Apa? Teknologi nano. Oh, sing Oh, iya. banget lembut iso Pupuk. diserap karo stomata. Nano. Heeh, sesuk nek iso tuku Pak De semprotke nggon kelek ben mutu sukete. Lah wong saiki ora tak semprot pupuke sakar serabut kok. Wong kuwi kanggo tanduran kok mosok menungso. Ning memang ya iki sing diarani ilmu pengetahuan itu berkembang tidak bisa stagnan. Ya. Suatu saat pasti ada inovasi-inovasi baru. Itulah yang membuat kemajuannya petrokimia Gresik. Orang akan semakin dewasa kalau siap menghadapi tantangan. Petrokimia semakin dewasa karena siap menghadapi tantangan yang ada di depan mata. Nggih.